rambutnya brodol kabeh. Tak benekke ana adikku sapa kok Mas? Sik, aku nek nyawang nggon sampean sing ning kene iki jenenge loro lho iki. Kok loro pripun? Nek sing kene Suzuki, nggih. Sing kene Sucipto. Atman tegese menika. Enten. Napa nika tegese Sing Mas? kene Suzuki iki tegese susu subal kaos kaki. Oh iya bener. Sak menika? Nah niki Sucipto. Nggih. Sucu lancip subal boto. Mereka tadi rada. Dah aku diece sing duwe asli lho Mas. Napa sami Mbak? Nggih benten kok. Mangga rencang-rencang Arjuna Laras. Arjuna Laras. Jan. Enggak. Kayengke, Cok. Kayengke kayak ibu-ibu sing rewake ya wis do masak rampok nonton kok ya lah bekakas kaya ngene ditonton. Pak De asrep sak menika kok lho ngalah. Mboten. Sing Pak Kunting, sing pundi? Apa di Pak Kunting? Oh, pundi. Walah, juragane lho. Pak, kentangnya pun diundang Pak. Kok kentang? Lah juragan kentang ya Pak. Ah, kentangnya urung panen. Oh, urung panen, nggih. Ini didol turah loro, kisut ora payu. Ayo, Mas. Nggih, Mas. Mbah, nak meteng dikebok aja batin ya, Mbah. Soleh. Kok ngerti? Lah malah wil-wil bakangku ki ya ora soleh kuwi. Senajan nak dhewe iki padha ya Pak. Alah ya. Alah kono. Cerodok kabeh. Pak Soleh umur pinten sak menika? Oh niki adik. Oh gila. Mbah, manggoleke dingo blengkirian menawi sawanen mangke gila kalih kula. Nggih, Mbak Soleh niki umure kok ya gek 3 tahun ngono ki lho Mas. Kok 3 tahun. Untune rong genep. Sabda pandita ratu ning sliramu kadya sisihanku Gustiku dilewati tresnaku kang sabi kowo mati
Sik Mas. Ngosek. Ambegane Senin Kemis. Ngombe. Apa jenenge apa? Wong wingi ya bar gedruk. Piye jan rasane jan? Adem kabeh ndredeg sawanen iki kok bali Mas. Ibu-ibu siap digoyang mboten? Iki arep marai gosong jangan iki sing nang pawon do metu kabeh. Niki jangane pun dingederek. Oh iya. Ampun. Engko mesti wedange ra umop sing do ngombe anyang-anyangeng. Menawi ajeng ngesake teng tindak surga, mang lebetke kotak amal mriki, Bu. Oh, iki tiket swarga, ajeng titip rumiyin napa mboten? Oh, ora kesusu. Ono kotak amal kok. Sabda pandita ratu Wesiamu dados sisihanku Mugi Gusti milani tresnaku bakal dinawa mati. Sapa Pak? Lagi kok napa? Oh ya Allah, ya ngalah. Ana tamu luar biasa. Luar binasa. Sing ke mau kesusu napa sak bali sak ngarit ngono. Ambek yo gosik. Arep tak Bayine nangis, Pak. Wedi kula lho, Pak. Jenengane kok. Kembalilah babi ngepet, kembalilah. Didongani apa kula? ayo golek bali ngene tak kepus liline sampeyan malih nang kono malah.